Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Ala anake sapa? Bojoku ya gelem lho. Loh, kekompakan. Kompak ya. Kompak. Kari manis, kurang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi, kamu. Ini contoh ya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Ngeten nggih. Coba nggih. Pokoke Pamrong doan. paham. Pokoke lak kari mriki kurangi ngeten, manis mriki balik tambahi giling, giling gulone ngene. Ya. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing guna. Alah, jajal kedange tung tung deng tak tung tung dang tung tung dang tung tung dang dang dung tak tung ding tung. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing guna. Dang. Hop, luar biasa bijinya 99. Luar biasa tepuk tangan untuk Sinden. Tepuk tangannya mana? Sinden sampun sakniki yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. Sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik. Sarang kita kekompakan karena kita kekompakan kamera lihat. Kamera lihat ke yoga. Hadap rono. Lho ki yogane ya ganteng-ganteng. Oke, lah niku wis pasti. Oke. Iki sapa iki? Iki kok melu ndi? Mas Ronald. Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Ayo. Kari manis. Sing madhep nanti no. Madhep mriko. Madhep penonton. Kersane Kersane penonton ngertos nek yogane jenengan niku ganteng-ganteng. Wah duwe senengamu ki joget ayo Pak Tang. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo, Milenial. Rono. Ayo. Yo, coba ya. Kari manis, kurang manis. Weh, aja mbok unyer sik. Sik. Ngene lho. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Mas gula itu karo gila-gila, oke? Saya coba kekompakan luar biasa. Ya. Kang Rajamala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk yoga. Wah, yoga bijine 99, kene 99 pimpinan pimpinan. Pimpinane ketuane. Ketua. Nyapa aku iki bose kok. Lah nggih. Ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis to? Mbok. Iki wis to? Mbok. Lah wis diwakili wong loro ya wis pas. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai velocity. Ndak boye. Para penonton kula kedah velocity mboten? Nggih. Wah nyapa lho ibu-ibu ora. Senengamu jere balaku ora. Ya tidak coba ibu-ibu itu sukanya TikTok. Pada mriki mawon betul Lha kancaku kudune mbela aku. Ibu-ibu kula velocity napa mboten? Nyapa lho bu. Ya ngikuti kemajuan zaman. Wis ora apa-apa nyeneng. Ngene wong to. Bisa kok nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis nyapa kencing manis. Aku sing ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhano aku tak Kari apa. Aku manis, TikToker. kurang manis tambahi gula. Oh, iso. Ya. Kari. Hei. Ngene sik. Nyapa mbok unyer ne sik. Ora ngene sik to. Mboten. Urutane piye urutane? Urutane Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Ngene. Ngene. Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh iya wae dadi ngene sik. Pak, warna Ngene to. Ngene terus. Hei. Lah Keri iki golek ngene. oh ngene to. Oh iya. Oke, siap. Lagu kok ae. Kari manis. Oh, alah macam. Iki musuh percil gendeng tenan aku ya. Ayo. Lah pripun permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne apa mboten? Lho terus. Nggih napa mboten Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau kembaranmu to, Pak. Oh, nyapa. Pas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Iya. Kari. Sik konsentrasi ya. Ya, yes.
Sabar lihat, iku tuh sabar. Dadi mau piye? Ngene sih. Kari manis, kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Jar kok ngene tuh robanatina. Kurang. Gula. Manis nambyai gula. Asik wis ya, jajal. Tambah kenang-kenang. Alon-alon. Tuk tik dung tak tuk dik tuk tak tuk dik dung tak. Ayo. Ayo. Kari manis, kurang manis nambyai gula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing kuno. Primun Bu, saya no mboten? Saya mboten. Lek saya tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener. Ora apa-apa, Kalau pemasaran, ngambil setunggal. Boleh, bir kita. Pulau manut jenengan, manut jenengan. Bir kita. Ini. Kari manis, kurang manis, nambyai gula. Wes ya wes, dong riko mikir sing kuno. Asik. Ini bir kita. Dek Cahayu maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Mosok Om. Ngawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa? Nur sewu niki diaturi nembang napa Nur sewu Mak Cang? Oh, Manut bebas jenengan. panjenengan ngamur bawasisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahliane nggih beksa. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi iki Duk, dipasrahne. Saya. karo Paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Mosok sing mburi nyidam jemblem lawas Ini ngapa sing langgam-langgam apa sing Manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing alus dhisik. Sing halus gubuk asporo. Nggih. Selindro nggih. Nggih. Selindro. Napa lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Apa ringko? Apa lagu sing paling lawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, gubuk kurang. asmara. Iki ambak iki Sinden Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, Iki sakit. Mu Romai Rama, Mosok. Ramari-mari kek. Mosok lho. Bisa. Bila kamu Di sisihku. Bila kamu rasa nadamu lo. Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang dek. Bener iso aku. Kurang dek. Bila kamu kurang bila kamu Sik tak dandanane sik. Rene bir, kowe aja ngisi-ngisi Pripun, tak Pak? pamer-pamer. Pripun, Pak? Ketoke api lho. Iya. Bila kamu di sisiku, Heeh. hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Bila kamu. Ya penak lho. Bisa. Bila kamu. Bisa. Bila kamu Kurang dek. bila kamu Pak, kamu KDRT lho nang ngono kuwi. susah perkosa Sabar. gregetan aku Pak. aku iki lho selendro iki lho terus Gubuk asmara. Ya. jajal Pak coba pengen roh aku jajal sak kebuka separo ya joget sing apik Dibawani sik. Apa nih? iki dijajal jogete Oh, jajal. to Oh, iya. bos ya Siap. liwat dang ton detang dung ding ding Ya. jogete ora ngono kuwi Lah piye neh? Ora ono to, Pak, karo bocah yen cilik. liwat aku kelingan gubuk kayu Ya, Mas. biyen tak goler tung gentak dlong tak dlong dlong Ya. sing asik Saya. oke Yen liwat. rada oke Yen liwat aku kelingan. apa maju mundur yen maju liwat mundur. aku keli Oh iya. gila tang dut Oh, dute maju. tak depne lurah sesuk ben nanggap Yen liwat aku kelingan. iso Ku
Bos. Amit. Napa? Iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke. Mosok kenemen aja nemen-nemen. Lah kok enake Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen. ketoke salah pilih iki. Mula sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Iya. Sing alon lho. Oh, iya, Alon iya, madhep iya, rono iya. mireng ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen lewat aku kelingan. Lah yo penakno lho. Heeh. Bubuk kae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekatan ngene iki, Bu. Sik, aku usul entuk ora? Napa? Lah nggih contoh joget pancen Brigita kelemane nggih joget. Sing Lah terus? Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah iki malah iso iki. Iki. Ah. Iki pancen dembene Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Bos? Kaya toprak. Malah ngesot. iki mau sik gaya ning asline joget ya. Jogete sae iki. Kok sanggar bisa iki. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah iya Niki pun mulai gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, kowe contonan kaya Mbak Yu ngono lho. Ayo coba. Sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi rono maju rono. Terus sampe nyelentak aku iki. Iya. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah kaya anan mentok. Kamban. Sithik ae. Oh, Pak ora ono to, Pak? Pak, mulane dinggonke. Kowe aja ora kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak Piye, piye? bebek. Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Nah, tangane. Wis ora wis opo. Bojomu Kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki. Wis pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Pak, Ora kurang ya apik wis. masa samono gak kurang? Enggak. Kur ngene iki Ora. Ya, ora gak iso. enak lho. Ayo coba. Ya. Iya ya. Iya. Yen liwat aku kelingan. Loh, ndute kak wale. Wale. Ndutmu maju. Tak Ndutne. dendang. Dut ngono lho. Iya. Wale. Tangannya wis bener. Ya, bener lah iki. Iki lho, Bos. Latihan. Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo Mas. Masa yo imitasi. Yen liwat aku kelingan. Oh iya bener heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Kae. Heeh, bener iki. Ndak. Ambiyen Timbangane kuwi bener iki. leren. Tung tung dentak dong tak. Alah. Asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, penak banget Mas. Gak kenal arek dingenene. Gak mandek, Bos. Anu, Bos. Guru tari iki sing sabar. Ora sabar piye nek guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase no. Sampean sebagai iki. jiwa Sing pendidik. halus. Iki bojone yang melu rene. Ya ben. Bener. Lah tapi klepes dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepes dol ya. Kancane sing ngelu lek kaya ngene iki. Tapi apik toh? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso halus-halusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena, Bos, gak kena iki. Ra kena. Gak kena iki. Lah sing saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Bang aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Masa. Lah iki didian iki Iki Brigita tak iki. sithik. Tayub ya, Nduk. Oke. Marit. Eh. Apa arut. Ya diomongne semonggo para kadang pratangga. Pratangga. Gubuk asmara. Kawiwitan. Arut. Ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau. Harimau melayang. Tak pernah ucap hancur Gusbuk hatinya asmara, Nduk. bersepai. Duduk Malaysia. Harimau. Harimau melayang. Yeay.
Buku kae kabar cerita. Nganti kaget dino. Catatan sakjroning ati. Jatang luntur saya merat. Paripurna pagelaran dalu menika. Urung. Urung. Hei, urung. Dadi karma. Oh, ae. Neng gubuk asmara. Oh, Matur Makasih, Adik. Gubuk asmara. Wah, garapane yo penak ya, Pak. apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi puantes lho tak. Lek prei melu madang karacak tak. Kok mondol. Kula tak kateni iki mawon. Dan wong apik. Awakmu nganggo solong niku apik. Apik aku kok lagi blangkon-blangkon iki mbok kuwates gua ora paham aku. Lah yo Padahal kula niku wajahe ketok simetris, Nggih. terbentuk sempurna. sempurna. Kaya doksin. Ya, dadi niki wonten Oh, Sapa nek to, Pak iki? niki wonten sinten iki tak Ana percaya. sapa iki? bakul cilok. Duh. Sinden sama takoki lho. Sinden niku. Sinden. Lah sinden kon Lah sing ngarepi nun sewu kaya Sri Uning. Lah sing kae kaya Sri Gala sapa kuwi? Sanes menika seriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange, Mas? kenal. Oh, bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol nggih to. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek belek Leres. masih yo dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Seneng. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong kacane Ngomong niku ngomong aja ganggu ae. Mas, ngomong yo gantian, Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono Lha ta maju rono wis kadung kembar untuk tak swodek dosa. dadane wis padha. Dadan wis padha tak. Padha abang. Jarite yo Nah, padha. aku metu ket awal kon nak mesti ngintili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngintili. Lalanan. Anu, yo tunggale ngintili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa nuwun sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Iya. Terus memperkenalkan nek aku kan Probo teko Surabaya. Iya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno Dok. Gawe apa? Seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman Probo iki lek lho. kenalan yo ngangge Kaya tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya, ya tembang. Seniman iki ngono seniman. Aku ra budek. Ngomong kok cedak kuping. nuwun para sederek sedaya. Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek sedaya. Iya. Yo mulu. Yo nin. Ya endi kon Iya. iso tagak yo Iya, aja iso. golek perkara. Ora. Rusak ae. Tepangaken nami kula Prabarini saking Surabaya asli. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. Sapa ora? Wis sinden pemudin to jane. Yo ngono kuwi perkenalan itu
dengan doa Dongakno masyarakat. Rumah saya Ayo, kok kayak saiki. ngujubne. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masalah nuwun sewu para sederek-sederek Oh, sedaya. iya. Iya. Wasit baren. Apa enek sinden nek diklokop ndase. Lah ora pas kok. Pancene sia-sia. Mas Percil nih kali kula nih kan anu men sak senti to. Ya ora usah nesu. berarti Sentimen. Ya sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase kuwi imitasi to, Pak? Nggih. Ndase imitasi to. Yo kan Kayak PC. Mas, aku pakai pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja Mosok disia-sia lho iku wis dandan koyo ngono Wiki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah, nek ngene lho. Nah, Nek ngene koyo brimob ah. ya disiapne lek ngono. Deng deng deng. Renten. Sik. Saya adalah komandan klepon. Platon. Peleton. Ya, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Dek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andirono. Kenalan. Kenal. Jenenge sapa? Ndang digawe lho Mbak, sanggule Mbak. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sebut jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe ngono masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Dia siapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang karo sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karo aku. Perhatian. Ya Jones to, Su. Jenengan karo Mbak Probo lek luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pilok selindro nek Ora sama. kena. Nak pelok nek slendro. Nyuwun tintingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Dar sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul medak motor. Kok iso mbok mene nek kene. Lek to. Lek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Iki live streaming lho, Ya ayo. live streaming. Inji anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. madang koro iki nek dibasakne nek ora ya mangan koro. Alah wis angel. Maksudnya jenenge madang kara. Dangara. Lah iya. Ya coba. Pelok apa selendro? Piye apa Mas? Pelok, barang. Iki jemblen, Mbak. Iki jemblem gawe ngeprok ndasmu iki jemblem. Sabar bos sabar. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawar slendro saya. Nah, Lah Pak Probo. Masa oh iya. kuwi awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa wi larase? Apa? Niki nggih jelas slendro to niki. Mas Madeprono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa iki lho. Madeprono. Nyapa kok Mas Prono iki lho? Ben omongan karo kanca. Maksudnya iki tugasnya nabuh der. Nyapa kok ora ngadeprene Takon omong ngobrol karo kancane sebelah. Iki dari awakmu nintingi. Nami kula niki nyiliti. Oh iya bener. Sik kok nyiliti kok sarumen. Lho, nggih. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dandan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangan nyeliti. Pajangan ya nyiliti sapa? Litiana. Dipanggil nyeliti. Dewi Sukesi. Ngaku Dewi Sukesi. Sama Dok, sama Dok. Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuyan maruku to ndisa. Masa, Mbak? Masa ya Pak Yoyok doyan karo awak. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalan mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Dal Padane padane Pak Dal Kire. padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak candak, tak rangkul terus tak mii. Mi Di. Ya mie banyu aqua. Oh, aqua. Oh, dadi mimi banyak aqua. Aqua. Nek nesu
Bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mei. Berarti mbok mei. Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing pipi apa bojomu? Bisa no. Aku wah. Asik, asik, asik. Nami Ala, kula ala, niki nyilit. ala, ala, ala. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul, cak candak terus tak mi. Mi apa? Mi aku ama. Awakmu ngemi ora? Iya ke apa pe ana lho lah aku ya tak mikile. Oh aduh. Ya krik tutup rong dibuka barang. Dek, Cahayu aja mimik, Dok. Awakmu kok kelempokan Mlep-lepok. masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang liyane iso. Ya nembang iso ta. Kaya Ndok Probok. Kayak Apa kuwi sampean awak apa? biasane iku sing tren-tren kan velocity. Heeh. Kayak sing masa durunge kan hame mau. Wes ku mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing Statue. Tecu iso setempet ing setempet Statue dengkulmu. matamu. Aja. Heran. Surabaya Sabar dijarakan. yo. Kowe aja mau karo Surabaya, Ya kok aku Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor. Sabar bos, sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi. Mbok aku toke cukup jane. Weh, lah apa ngrampungi sampean? Lah lah kula tak Gendine akeh lho. Lah, lah. sing kreasi kelas Lah kuwi lho biasa. dhisik iku tukang tunggu kae lho, rumah balon lah arek kuwi. Maksud aku. Sakjane anu awake kaya balon. Ya Apa kok nyepelekno karo Yu Prabu? sing statue. Gila Oh, iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira Ndok Cahayu. Iki lho kaya Probok lho suarane Sapa ora kaya ngene iki? Nah, kaya awakmu. Rungokno. Sing mau ya dibaleni maneh Iya. sing. Wis ono gerakane apa durung? Oh, urung. Tang batang. Batang. Sopo? Dandang ini kok celuk batang ini. Lek rene lho. Mas aku. Wis Makanya- yo sapa? Gerakane ku lho deloken gerakane. Aku ya Harimau. aku yoga madang kara lho. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau, hami mau, hami mau, hami mama laya. Kon iso tak? Sapa ora? Sok ora? Enak sih buri. Nah, Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hafifah. harimau. Kowe ku rasa melok lambemu ora usah to kok Hafifah. Nyebut sapa jeneng? Hafifah. Hafifah sapa? Harimau. Oh harimau toh. Harimau tak cakar dhewe. Ayo, Kleru aku lirike iki kleru lho Mas. kowe cangkem. Kita iki anu ketetesan udan lho kok anu luntur. Udan sore mau tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Sapa ora? tak pernah Pernah ucap Joget apa? pergi melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Telono iki lho. gila. Ayo joget Pak. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Kowe iki malah dadi kancamu. Pendeling. Jare kok dadi macan. Oh gak iso iki sing Ora gak iso, iso. ora iso Oke. iki beda. Sing iki iso ya. Sing apa? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jeng. Bisa. Sapa ora? Kowe sing terusne repe awakmu ya. Kowe sing terusne mek anu awakmu ya. Awakmu repe ya. Repe awakmu ya. Aku repe. Ya, oke. Oke. Ayo baleni. Aduh abang Bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku tekmu dono tek. Statue. Ngawur kuwi nyapa? Statue loh. Statue duduk dekmu lho. Telan cuek baru malu. Aduh Adik ini mau juga abang ya rayu. Stas
Awakmu kok gak iso ya nembang-nembang ora kaya iki lho. Iki lho pinter lho. Iki yo pinter, iki pinter. Aku dhisik yo pinter. Lah kok kok goblok. Lah disedot ngono akhirnya kobong. Jajal velocity nih sing iki mau lho, Ayo coba. Bos. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jangan diinginkan bisa, cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Cak setu jalan cueklah rumah. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Setu jalan cueklah rumah. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Cak, iki jenenge apa? Setu. Iki jogete cah telu ya apik. Aku nyala Bu Kesi. Malah kepala, pundak, lutut, kaki, kepala. Sampe yo aja ngono. Wong yo iso lho. Kesi Wong yo iku yo iso lho. kompak lho. Kompak Dek karo wong ngono kok Dino disia-sia. lo lek TikTok Bukesi iki. Piye? Bakal panci ning. Duduk kuwi. Liyane ngene, ora ngene terus ngene to. Kepala. Pancen anu wong lawas, Mas. Ora was padha awakmu kuwi. Aduh. Kuwi winong tak percaya. Ini pinten? Winong. Winong, nduk winong. Ya ampun nek ngene iki ya 11 12 karo aku. Lah opo wong kene wis abuh kaya dikumlengoli. Abu matamu. Surabaya. Apa kowe? Kalih. Nyapa? Ya selamat malam saya. Apa sing mbok anu ki lho apa? Sing mbok kon koyo ngono lho teko dohan masalah percil nggo bakso beranak. Kleru. Bakso berane arep dilat to piye? Adik maju. Iya. Nembang sing enak. Nyembang apa? Nyanyi yang duet-duet sama ini Sama ini. siapa? Apa itu? Duet kamu duet. Duet. Oh, Oke, ini. permintaan dari Mbak Pak aja. Mbah Wo. Mbah sama Mas. Mbah Wo sama jadi. Bahwo. Mbah Waldo Dek, apa Cok. mau nggih. Mbah gledek. Iya. Mbah Kedek. Lah aku Nggih, lho. Pak Sugiarto apa kae? Duduk kuwi ya. Kowe gak ngerti aku. Kedek dik bengi. Ya. Apa sing dikersakne? Lah niki lagu sing niki Duet sing nembang apa, sing Bos? di Oh, Lak iya. Mboten Lintang Asmara. Apa sing anyar-anyar apa sing? Ya sing anyar yo urung digawe to, Mas. Bener. Maksudnya ku sing tren saiki Sing lho tren yo. kuwi lho, iso Sing ora? tren. Lah, dari Aku ora omong karo kowe ra patekan. Sabar bos, sabar. Bisa anyar-anyar apa ora digawe jekulmu. Sabar Sabar, nyapa kowe nesu? Nyapa kowe nesu nantang karo aku? Lho kowe wani karo aku le. Lho, ya ora. Awakmu nek nantang lu mani. Lagune sing ki lho sing anyar kuwi lho. Awakmu ngetarane ora update. Sing viral Lagune iki kuwi lho apa? Aduh, Dewa. Ya. Lah, Iki lho, judulnya apa? Judulnya apa lagi? Dewa Ruci. Diulang 2 kali apa? Diulang 2 kali? Jangan. Ayang. Ayang, Pak. Ayang. Iso lagune. Lho iso dong. Piye piye piye. Duh, kene Pak. Ya Iya, bener. bener. Duh. Kene apa? Enak telek. Nyanyi lho nyanyi. Rasa mbok ngakoni aku nyanyi. Ora usah mbok umpani kuwi tem. Duh, gede dawa. Dewa. Dewa ning asmara kuatno Aku sing do. Ben dicontoni karo iki lho. Tem. Aku agak Suara lanang tem. Lanang sik. Lanang. Duh dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking coba anu betoke. Nah, Tak rewangi, tak pateni, lahir tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Sora tak ganti. Sabara Nggih. awakmu Apa? mulya tak sangoni wis ben diatasi arek. Kowe ki lho tak warai kaya ngene iki lak nembang wedok kuwi ngenane ditekan. sing penting dalanangan kuwi sempit Duh. Iya coba. Kowe sampe doe piye to, Cak? Niki lho Niki lho. Mari dalanangan iki rada sempit ngoten nganu. Sing penting Delok jajal. Ayo lah. Ya ya. Iso nih. Lah diculne. Duh, nek Nah, lanang. Duh.
dewa. Anarkis. Heeh, apa tak pateni anjene. Iki lho kene. Wae pokoke Kuwi urip koyo nakal masalah. getun nah, tenang. Nyapa lho getun. Aku duwe ketua iki getun. Enek liyane aku golek liyane. Sing gelem nampa awakmu ya sapa? Kowe iki enek yo kene. Ana ya iki dilakoni kok iso. Bang. Apa? Dek. Iya jadinya nembang apa ini udah diayai sendiri kok. Ndak. Ayang. Sama kamu. Kita berduel, Iya berduel. Iya, Iya. oke. Sini. Oke, sing apa Iya. ya? Boleh. Ayo, budal aja. Ayang. Yuk, monggo dados. Mas. Ayang-ayang, kendangan nih mas. Tak gelang. Wih sambel kemangai. Koyok ngono aku ora suwe. Keprok. Wis senenganmu Dia nyanyi Rembang Purwodadi apa nyanyi gerajakan Banyuwangi sampai tak tunggelang. berat rasane. Wis senenganmu yang Aku rusak. nang kene aja ngrusak. Ngarep nyanyi. Besok. Ya. Besok. Oh. Rokok nyawiji dadi siji. Yen donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisa mringkan kuwasa Tak wingi udan krimes tak trung. Enak lho, Bos. Ya. Enak kompake koyo ngono lho. ning nggih ngapunten namung Bro. gamelan nyel dadi Wong pamain nggih nang niki komplit. asline garapan musik kok Sae. Nggih. Mas Oh, yo kok gamelan luar tapi biasa. dimirimke tesih. Nggih. Penak. Nggih. Kula Napa oleh wanci dalu. Bolo-bolo madang karang wis klop. Percaya pokoke. Niki kirang marem menawi dereng ngaturaken Banyuwangen. Lah, niku lho sing kula rantos. Lah, Sing ngombe. dicucukne wong cak percelasine Piyayi Banyuwangi Nggih, terus lho. Mbak Probo. Kula Siap, Bos, siap. Pokoknya ning wilayah ngetan iku Mas Percil iku wis pun diatasi. Niki apa melih niki? Banyuwangi. Sik komandane ki lagi Ayo. Sik komandane sik nyombor. Bawani, Nggih. bawani. Ya. Bawane tiang sekawan mawon kersane kekompakane ketika Nah. Siap, nggih. membiak mayon paman Suarane Gending belambiangan. samono Latihan ning omah kudune. nya sapa Hani Frozen. Ratu kembang. Nyapu kok iso maca kono. nyerambiai nuswan Tara Banyuwangi. kul kulon Kulon kenong wetan segara. ya ndak teko Lumajang lah Mas. Iya lah. Tapi tadi sik anu ten Pasuruan. ketapang. lor lan kita lalas angker hang keliwat liwat bel bel Pel bel pel
bel apa? belum belambiangan Asik. Belah. Biangan. Suara siji, suara loro, suara telu, suara tekek. Sabarnya. Iya, yo papat iya papat. Ayo. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Bulan Mas. Bisa mono. 3, 2, 1. Oke ya. Cekak ya, cekak. 3, 2, 1. Ojo takon seneng susah. Loh, Malah kaya wong step. kowe kaya susu kaya kuwi lho. Dadamu iki. Kowe datar dadamu. Sini. Ojo takon seneng susah hang disangga. Ngono lho kowe. Ya. Oke. Ya. ayo wih sing latihan iki to Iya. aku bendino latihan Lah setahun enggak. Setahun lho kowe iki. Ora iso. Ayo 3, 2, 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Loh, ini nadamu piye? Nadamu kuwi lho. Burimu lho piye? Ayo. Ayo 3, 2, 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Loh, nadamu juga oke ngene. Dinen ku ya enek modele dunggane ngono. Ngene yo. Ayo, wong telu. 3, 2, 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Tanah India. Tanah India don alon-alon hang penting lakon. Melaring. Ku meliare Taman Sari Nuswantara. Belambangan. Belambangan. Melaring Taman Sari Nuswantara. Belambangan. Melaring Taman Sari Nuswantara. Belambangan. Seneng susah wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh tarung, akeh langit biru, akeh biru nyoro. Belambangan seneng susah Ojo takon. wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh tarung, akeh langit biru, akeh biru kendangane langsung diangkat Mas tak tudlang Sambel kemang. Iki lho, iyong kelopo doyong awakku loyong. Iyong kelopo doyong awakku loyong. Panjang
Ulan andung andung ya Rama tuwa saben ulan saben taun asinare Candra Dewi alamat kepilu padang mendem jaduk yakalan woro ulan andung andung ana padang ana mendung alamat Tangis wong lanang gedung ayong yong kelopo loyong awak kula keloyong-loyong ayong yong kelopo loyong awak kula keloyong-loyong sekar-sekar gending Jong, jaduk. gading ketak gendinge wong menek undang kelopo yang layu kemiong garing samantung yakin segala dicira cumi biar Allah bagus dengan suruh lepotono menekono Kelopo tutup cak Rehana lari kok ayu semenan kulit ya kuning langsat alise nanggal sepisan yo Rehana reko adi temenan bareng no kuring jalanan Koyo Yamarga Madangkara. aduh Rehana isun yo sing kuyang Sun yo sing Deleng mriko kari sing ana liyane aduh Rehana Isun yo sing kuyang deleng mriko sing ana liyane kadung kecaruk sun sapa semaure Bersama Sekar Gadung. Madangkara apa dok aduh kari sing kuyang deleng omonge alus temenan manggane yo bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jaluk paran yo legiane ati jaluk ulian yo senturuti Bersama Kidung Manggala. Pas eneke kancane disebut ganti. komplit Luar biasa kasanah budaya niku tak perkel. leres Kita donga kangge warga masyarakat ngrogol menapa, Cak? Menika. anu mon niki mawon Nggih. kula ndonga namung setunggal Napa? sementing masyarakat Grogol mriki paringi sehat Amin. Amin. sehat rezekine lancar barokah Mbah Lurah nggih sehat janipun Amin. perkara niku nuwun sewu benjing-benjing badhe wayangan gampil Mbah Lurah Piye? kula nanggap dalan iki lebih dari 10 mesti bonuse wonten mriku Enek Sing ngomong bonus. sapa? sopir-sopir Iki aja akhir ngomong. Mesti ae. bar iki mesti dipengaruhi anu nanggap dalang siji dhewe mawon. betul kula manut jenengan Mas Percil iki lembet tok pancene. ubet kula gagak Napa-napa sing penting wayangan penting niku nggih. nggih wonten wayangan Mbak Prabowo menapa donga kagem Dongane. Grogol? Sing penting kula niku mboten angel-angel, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton sedayanipun. Amin. Nggih. Mas Lentem menapa? Menawi kula sing penting rukun karo tanggane, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane lan sapa wae, apika karo sapa wae, ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa saiki nganti tumekane besok. Nggih. Selanjutnya Mbak Hello Kitty monggo. kok Hello Kitty gitu Nyili Oh, nyili. sapi Nggih. Menawi kula Wah, nggih. mboten wonten ingkang badhe kula aturaken. lha nyapa lho lha nyapa Lah wis mbok anu kabeh lho, Mas. Paling enggak yo punya omongan Didongane apa lah. ibu-ibunya semakin cantik, Nah, ibu-ibunya dongane. skincare-nya semakin bagus. Nah, Muga-muga mari Muga-muga. wayangan ngene iki ibu-ibu tuku gelang kabeh. gelang. 20 gram kabeh. Nah, ibu-ibu tuku gelang. Bapak-bapak
Dolan ning nggone Siman. Nyapol. Anu rekreasi. Rekreasi. Ngoten mawon macange. Nggih, terima kasih Cak Perjo Nggih, CN Mbak nggih, Prabowo nggih, panjenenganipun nggih, ngregengaken dalu menika. Mesti kathah lepat nyuwun Nggih, pangapunten pangapunten. ingkang ageng. Nggih, nggih sembah nuwun sanget. Men balikke rasa menika wonten pamundhut saking kadang-kadang Saking sinten? Sencaki lan ugi moderator. Posisimu piye to ora? Kowe iki aku arep lungguh lho. Melangkah ya melangkah. Aku wis gak banyol. Iya. Batang. Ini tanggal pinten malih macange? Tanggal piro neh? Masa takon tanggal kuwi lho. Kena wede sesuk ya libur Iya. kok. Kudune ning Klaten wis tak panjeri 17 kena ya ilang malah. Kena yo. Batal nyapa lho Bos. Lah, kowe tak WA. Iya iya. WA aku. Nggih. Saking Pak Joko Warsito, Mbak Lia ngersakaken kinanti sandung, Mbak. Slendro Wis tak menyura, get Mbak. apa tak get tuku lawang lho sing anu.